alon, rada alon, rada alon. Ditaboi, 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 ditaboi. Oh!
Coba balenono kon kumilang. Wilangan para prajurit. Urip kesik. Abang jenengan ke dawuh kula mboten sanjenengan ki abak. Menyap. Kepripun? Coba pul balenono anggon limilang para prajurit tau. Ketuke kaya kene ana 6 kene 4 tau. Napa nggih? Niki kula kan baleni. Baleni. Nggih. Ampun nesunan. Pripun wong taun? Leres ngendikane jenengan Sedipati iki. Mriki enten sekawan, mriko enten Taun. dalem. Coba golek ana sing keli nang kono wong taun. Lah Junjungan bawa rene. Anjenengan ke gadah anak buah kok nggih ngeten. Menika rak didianipun wong taun. Nggih, ning sing marai niki. Sing damel ngeten niki, variasi nopo niki? 46 wong taun. Variasi. Mboten 46 niki gele mboten mangkat lati yang niku kok. Taun. Taun. Karepe melu kono. Lungguh. Senajan to kono 6 kene 4 tak wis jangkep to. Nah, Ambo. Angge pun jangkep ngati nek sekawan kali 6. bacutke.
Pripun? Nggo wong Bathik. Daud Dalem. gandeng gile padha kladen. Ulah kridaning kaprajuritan wis paripurna. Nanging Om Daud iki saketara padha ngasul dhisik. Daud. Om Daud. Daud. Pripun? Nalika semono Nggih. krungu ora? Mirang. Lungguh. Emang banter-banter. Pamer lebar madang. Lungguh. Daud. Dalem. Nalika semono aku lak nampa dawuh saka Rama Sunan Jampar Sudik. Sing supaya nglakoni talak brata suwene patang budi. Daud. Aku ki nang kene rono-rono ngopo? Ah sing mriko ke pandangane luwih apik tinimbang jenengan e. Mula dawuhna para surek supaya nyawiske nggon kunjugarke talak brata. Iki yen miturut tetungku wis jangkep mung tau. Mentok tak omong kowe kuwi. Mbok jenengan ki nek ngendikanke majeng mriki. Mirsani obahe nglambene kula niki. Lambe tikus kok. Lekas. Lungguh. Lekas. Lungguh. Ora pareng nesu. Lungguh. Nggih. Kepripun? Kula ken dawuhi napa? Rangane pan tadi kuping. Rono rangkut dawuhana supaya nyawiske nggon kular jugarke talak brata. Taun. Ora usah ganggu, aku gek midhangetake ngendikane Kanjeng Adipati iki lho. Iki aku nek bola-bali kleru. Aduh. Taun. Mentau. Dalem. Angger kono dung krungu. Banter kok mriku. Klek dikon. No. Rene no. Parno ramelu lho iki. Nur, Parno ramelu. turine kan rono rangkut. Kok sing cetha. Kan kenging mawon to wong nyelukino kali kut niku lak kenging mawon to. Wong sing nyeluki lak lambene kula to. Mboten lambene jenengan. Haking napa jenengan kok usul? Ayo. Ayo no kut rene. Tak omongke selamat lho kowe. Maju. Wah. Rene. Ayo kowe kuwi kok malah guyu karo aku ngesir apa piye? Awalnya kalau kalek indahe lak sing mekaten bagus sih. Nggih to. Dadi kaya ngeten iki lak ming tuwuk ngetuki jenengan. Sing mboten cetha ngeten iki. Rene iki rene. Rene. Jeng Dipati ki arep njugarake ya. Cepakno burapen. Komplit aja gawe dukane Jeng Dipati ya. Kowe nek ngasih ora manut ya ta. Ki malah engko dadi masalah. Gandeng mengko ki iki dawuh saka Jeng Dipati. Nembe nimbali niki. Yo Pak, Rono. Ya tono. Gandeng iki engko nek wis rampungke yo saka kene iki Pak Kadus mak blodok. Warga masyarakat mak blodok, biuk. Engko nek bali ki aku ki kepiye? Ki kudune yo dipenggalake yo. Ya. Saiki Jeng Dipati arep ngersake njugarake anggone talak brata. Ya.
Cepakno, ubo rampen. Kowe iki mantuk-mantuk le ora ngerti apa mantuk le mudeng. Mangkat. Kon mangkat senengane ora. Pripun? Pun kula jawuhaken rono kalian rangkut. Nggih. Taken mlebet. Nggih. Mendhet ubo rampen. Nggih. Kalih nganu ben cukup kabeh. Kula nggih matur nuwun sanget kalian mong tau. Menawi para sureng menika anggenipun sami ulah kridaning kaprajurit sami cukat trincing trengginas tau. Aku lho kok. Kok ya ora ditumak-tumakke ngene lho ya. Tumak-tumakke bae lho. Punten dalem sewu Kanjeng Dipati. Niki le rada gegoyan rada suda. Suda. Nggih. Bojo kula melu. Ditutake satpame kula niku. Nggih. Hah? Iki lho. Ya. Aku ngene iki kanjane. Heh. Samuga. Nek gelem makapake, kowe arep upayu apa? Rokok ndi rokokmu? Ndi diplomat? Ora kok watuk ku ya urung lunas. Tenggo saged. Kersane rono kalih rangkut niku nyepakaken sedanten ubo rampen iki. Nggih kok. Terus jenengan ki, ya ora wis ora blonjo, ming gari nyepak-nyepakke tok gari gawa rene tok kok. Taun omong apa? Niku ngentosiken blonjo para yoga niku. Lagi mboten maduk to. Lho. Sikil iki lho, sikil. Ngeten iki Kanjeng Dipati. Piantun jipang panulan ngeten iki. Ngertos suasana. Nggih, segep-segep wong tau. Mboten ngeten niki tok. Nek ngertos bendarane ajeng lenggah, niku mesti gage-gage njikukake. Ngoten. Niku Lungguh mulane. niku pancen didikane kula. Model ingkang sing kados nyawa-nyawa ngeten iki, melas-melas ngeten iki. Dasare ora dineki nyawa-nyawa. Jajarno kene bae. Ya. Iki lho. Agawanen kono. Endi mau rono mang? Iki le jikuke tekan ngendi? Tekan grabak apa kepiye ta ya? Yo, sak dinteni wong sakmene kae kok. Sak ngantuk. Nggih. Kula nggih nderek bingah Kanjeng Pangeran, nggih. Mika giaran menika jan kados gayeng. Nggih, mboten kok mung gayeng wong tau. Nggih, Luar biasa. mangke tasih wonten malih. Dadi Taun. Kok nono ndase iki ndase dibekel iki lho. Mas, iki kepiye Mas karepe Mas? Tahun wingi ki ora ngene iki lho Mas. Oh lho, tahun wingi ku ora ngene iki lho. Kowe iki mbok ya sing rada nganu sithik lho. Iki Kanjeng Dipati iki ngersakake, kok ming trimo buntut. Niki para kamera niki sekseni buntut nggih niki. Wong kok ora ngetok-etokake. Taun. Dalam Menika sampun cumawis ubo rampen. Momen taun kita paring pandungu. Menika dusun kembangan mriki ngawontenaken merti dusun wong taun. dados kembangan mriki nembe merengeti dusun. Nggih. Kembangan mriki tasih wewengkon pundi nggih Kanjeng Dipati nggih? Ngasinan wong taun. Lho, Ngasinan. ngasinan niku tasih tumut pundi nggih? Takon bocah-bocah wong taun.
Ngasinan ki melu ngendi, Cak? Wong ijazah kecamatan karo kuwi kok ora ngerti to. Jenengan ngertosno mboten? Ngablak iki lho. Tasih tumut ngablak. Ngablak. Ya bener. Ya kowe. Do meneng. Daud disuwunke karo Gusti Kang Agarya Luku. Kabeh men diparing slamet. Ayam-ayam dititi tentrem Daud. Nggih. Nggih sak gaduk-gaduke kula nggih Kanjeng Adipati. Nggih. Menika ajeng jugaraken talak brata panjenengan. Nggih, cekak-ceket buru cukup. Nggih, buru cukup. Ampun Lagi sang buntut. Buntut nggih mboten napa-napa. Nika aja selak nunggu liyan-liyane. Nggih to? Nggih, betul. Para Sureng, sadi maju. Maju kabeh, maju. Do nang pojokange do ngopo? Ora ninggal pemusik. Ora kena. Ojo. Nggih. Kanjeng Adipati arep jugarake anggone talak brata. Padha disekseni ya. Muga-muga wae desa kene sak lebare mereti dusun kene paringono slamet tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Gampang anggone golek sandang kelawan pangan. Muga-muga sing bakul ya paringi lancar, sing tani ya paringi metu sing akeh. Setahun iki dipintasake meneh. Lah ya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma barik lana sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahumma sholli ala sayyidina la ilaha illallah. Allahu akbar. Amin amin ya rabbal alamin. Wis ngono wae. Sing penting ki donga ki barokai. Daud wis paripurna nggon itu kok. Sampun. Kaya ora patek cetok. Ora kok lepati cetha, Cah. Bal mau ki megak wedang aku lho, Cah. Dadi iki kurang seret, ngono. Kurang lunyu ngono. Ayo, do dikersakake. Iras karo nunggu. Apa men Daud? Dereng tunggale lak dereng metu njeng dipati niki. Nggih. Didom sing rata. Buntute, engko. Nek ki maju buntute. Bang Daud, nek sing lumrah ki ya ingkung to, Bang. Iki kok buntut. Mboten napa-napa sak enten mawon. Nggih. Rebat cekap. Tulung! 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 Yang Adipati tulung! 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 Lungguh. Dikok nang ndi? Daud. Bar gisik. Urup karo lindung ora cetha wong Daud. Ora. Akan cetha kepripun nggih sek niki kok. Niku dikaekan singgo. Wis supet. Pun garing gak ngoten. Kon gen jajal ngoten. Maksudnya simbok niku rak kon jajal kathah to. Malah tak gen jajal. Oh, antarane kathok karo wong wedok. Kon aku rono kok wis layi.
Ah, enak. Anjur kowe ming rene iki ming laporan ngono kuwi. Ah, burung awun. Arep omong apa? Lali, Heh, lali, lali. lali. Lah deling-eling sih. Mangan, yo. Dadi pangan dikersakake. Loro untu. Ora sah. Nek Get- kene ora geti. tegas. Nek iwak ndek oke. Duwe gawe apa perlu apa? Momen taun takonono sing cetha. Sinten? Ayo kuwi bocah loro kuwi. Mbok mengastoni iki, niki li dastot damel napa? Entek kisik. Ayo. Kepripun iki? Ono apa? Kowe iki lak yo sing sok ngaritake jaran gagak rimang kuwi to. Sinten nang niki ke Barsupet kok ngalih gagak rimang. Kowe berarti. Menawi leres jeng. Oh. Hah? Tak anuke. Ora apa-apa, sesuk Om taun. meneh. Nek cak anu iki apa lho? Alah jenengan nggih paham to. Wah, mboten paham oleh. Taun duga. Trayaan. Mbono apa dereng iki? Wis matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur sing cetha. Matur. Wahyu iki. Umpetan kowe, Pak. Matur sing cetha kowe, Pak. Hei. Lah, Kene. Sing arep matur nang kene. Nang kene iki wong iki lho. teng pundi niku? Ora. Mboten enten kok. Ora matur cetha. Iya, iki gak diperloke wong kene kok malah lah. Enggak. Wong sepuh tenanangan. Aduh. Nyepit. Sikil. Ora matur sing Matur. apa kok tawang-tawang tangis. Nggih. Do meneng. Omong. Menang. Ora. Aturane kan meneng. Iki tidak kon meneng kuwi. Wah mentahun toh. Ampun. Matur Mangke apa tenggone iki, wahyu Pak? mawon ya ajeng raup kula. Ajeng matur napa makiring? Kadik, Dalem. iki aku jende kesabaran. Yen kowe ora gelem matur. Tas iki mburi iki selak ana werna-werna. Dos jeng. Ha nek cincing-cincing sarung Iki asing matur ki kowe apa kuwi? kula Ayo tas. lenggarin. Arep Lenggah. Ngoten. Ngeten Jeng Dipati. Kula wau nak yang kali nembe ngeterke supet niku dereng mantun malah pun tumut ngrumput wonten ing Desa Kembangan. Dumadaan Jeng Dipati. Mataan apa? Wonten priya ageng kalih ingkang sanget jan ganteng-ganteng niku. Ono piyayi loro. Nggih. Terus Nggih.
Ampun mendelik, wedi kula nek mendelik. Sak banjure kepiye? Lajeng Kyai kali menika tanglet dateng kula njeng. Lek, kowe ki ngopo, Lek? Ngoten. Aku lho nggih jawab to. Kula niku nembe ngrumputke pakan gagak rimang. Taun, agek ming wong arit. Nggih, Baturke nang Kembangan. kene iki nggon wong alus. Ya nggone wong alus. Ora usah matur sing kaya ngono kuwi. Ha pancen ngrumput kok wong kula mriki niku mboten ajeng laporan lek arep bayar pajak niku mboten kok. Matur durung sing dipati Ajeng teruske mboten iki. Nek mboten kula tak wangsul. Bali ini ora oleh apa-apa. Bali yo. Iki wis diponto-ponto iki lho. Kepiye, Pak? Kali tak bagi dhewe kono. Kon bali pokokse aku wae. Ayo, maju. Angge ngoten niku. Kula nembe ngrumput damel pakan gagak rimang terus tak ngerti. Ngoten. Njur ngeten. Kyai kali niku maringi layang dateng kula mboten srontok kula lek ngeyel kula dereng angsal ngrumput. Dumadan teko dithok manuke adik kula niku Kanjeng. Apa pindho niki manuke? Sing umum kuwi rak ya kuping sing diperluku ora kok Manuk. manuk. Niki manuk Kanjeng. Ayo mulai coba. Aturno. Nawala. Kowe aja layange nang ndi? Walah kan aku mau kae. Wah, kok ngendi ngono. Gawa apa ora? Tahun. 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 Leren sing kendang. Menika menawi badhe pirsa ledek kethek. Niku kethek ogleng niki. Tahun. Sambat-sambating pekatik. Dikanteni Nawala. Sing kudune kunjuk marang aku tau. Kalih, ha niki kula diparingi Mas Picis Raja Branya. Kowe nampa pewehi saka pawongan. Damel nambani si anu ingkang sampun diketok menika Kanjeng. Apa jipang panulat kurang bodoh? Ha niki mboten kirang. Kowe ora untal ora badhek Niku ora. sasi Napa mboten kae? bayaran kalian jenengan kok. Maju. Kawe isin. Napa mboten purun? Entah-entah. Nampi kok niku. Nek arto kok Sing nampa sapa? Tahun. Ajaran. Kowe ora tau madang kowe. mangke Kowe paron. ora tau madang. Mangke paron niki. Nampa pawehi saka Kanjeng. Ora tau madang kowe. Paron. Kowe ora tau madang. Kowe ora tau madang. Gawe aku kowe, Tahun. Tahun. Lungguh. Paron. Lungguh. Paron jeng. Jeng. Paron. Purun mboten? Paron. Menang. diplomat cah. Sing ngenehi iki. Tahun. Panku iki cak berajak tau. Abdi dalem. Yo. Ning padha wigatekno. Iki Nawala tak pocong tau. Saged.
Ayo ora nek wakil 5 tahun. Apa ternyata tulisannya kok? Miyosipun nangkin toko katur dateng dika Kang Mas Dipati kanggo aku Kangge panjenengan. yo Ria penang sang wong agung kang mangku bumi jipang sinuyutan sagung kawula nipun dasar satriya Jentara turasing nalendra tambi Ojo begitu Taun Nawala Pangalembono saka Sultan Hadiwijaya Pangalembono. yo Saking Sultan Hadiwijaya. yo nanging iki sih ana bacute Tasih wonten bacotipun. ana rangkut mula padha rungokno mung satitik cacatira nalika ing kudus panti kira candala kaya patra kaya wong jepit Kagura bosok